Putu Prabu Kresna. Jagat iki mbutuhake ratu kang watak adil demen ora peteng jagate. Mula jeneng Sun Pitaya. Jeneng sira kang bisa njesekake adil iki. Sembah dereng ulun resang porbeng Kanjeng Rama Dewaji sesembahan kula minangka jimating gesang kula wonten ing donya prapting delahan pun putra Stija sowan kabyantara prapting Praja Ndarawati ing samangke wonten wigati badhe wonten ingkang kula rembak kalian Kanjeng Rama babagan kaprajan. Kula nyuwun pamawasipun Duh Kanjeng Rama. Siang Bantara Ratri Amung cipta pukulun. Iya nggih anakku Stija mara gage matura. Nuwun inggih. Ing samangke kikis Tunggarana sampun pecah belah dados kalih perangan. Katitik saking kawula Tunggarana ingkang tetinja haning pringgondani. Pramila saking mriku kula pitados kalian adegipun Kanjeng Rama Sri Maha Prabu Bathara Kresna kang bisa dunungake adil. Mliginipun adil kang sejati. Rama Dewaning Sun. Kawruhanana ya kula kang bisa ndunungake adil kuwi amung Gusti Kang Maha Adil. Menungsa bisane mbudidaya ana tumindak ana dalaning karahayon.
lan coba dititipi pirsa to, Nger. Sira mangandhapa mring kawulamu. Apa to kang dadi kasunyatane? Lampan menika boten sanes kejawi saking icaling raos kabangsan ugi kaprajan ingkang dadosake kawula saged minger nalaripun. Nger, ratu kuwi datan kena ngluputake kawulane dhewe. Senadyan to kawulane luput, ratu kuwi kudu sagah lan saguh ngayomi. Coba to dititip pirsa. Sira mangandhapa mring kawulamu. Apa to kang dadi tok sumbering gara-gara iki? Tumasanya pratangka kawit tuyat. Ampun lirku mamang. Maletik mencolot. Rai mekaten sampun sekap dugi semanten kemawon anggenipun rembakan. Pramila saking mriku pun putra Stijo nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu tumrap lampah kula. Kula putraning sun sereku sanci pisah. Sun jampangi lan awat-awat saka kadohan lakon iki. Nyogok ngalupur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narawati raja kang ngabala ratu kotap-kotap maning katong jagat wasisaning Bathara Paman Patih Pancatnyana ono wonten pangandik kaya dawuh sinuwun katone Kanjeng Rama Prabu Kresna bakal mayuhi gayaning sun ingkang bakal mbalekake kawula Tunggarana supaya bali meneh marang Traju Trisna. Kula namung nengguyung lekas paduka sinuwun. Nanging paduka kedah ngati-ati tansah nengeraken kawaspatan. Lha ingkang saha sinuwun. Boyakso ana apa loncong mimis payungmu? Nggih sinuwun. Ade munjo atur. Mara gage matura.
badhe ngaturake nawala kunjuk paduka sinuwun. Lho. Nawala saka sapa? Saking negari Pringgolani sinuwun. Coba go mrene. Ucap kacarita sigra sang nata hambuku punangkin toko ingkang mengku surasa sang nata Pringgondaniun mringkang Rakastija keparengna ngawontenaken pirembagan babagan Kikis Tunggarana wauta Ustamat surasaning Kintaka saknalika Prabu Bama mengkudu kaya sinipi kawe kaget kang samya iblis lanang. Para Pringgondani. Iblis lanang dudu karepe Dewa Pringgondani. Saya cetha srakayan ngrayah panguwasaning sun. Tumrapis tijos tumbuk bathuk senyari bumi. Senadyan mung sakilan bumi Tunggara ora bakal lilake marang Gatotkaca. Boyaksa wonten dawuh. Mara gage kowe nyimpang dalan. Kandha karo Gatotkaca yen tos Tija wegah dijak rembugan perkara iki. Lan mbuh kepiye wae amrih carane Tunggarana Kahana lan sak kawula-kawulane kudu bisa bali menawa Traju Tresna. Wonten wadi kaya dawuh. Pawan Patih Pancanyana. Wonten dawuh sinuwun. Mara gage siagakna Prawadyabala Traju Tresna. Kinen gawe giduh ana ing negara Pringgondani. Menawi mekaten medal wasilan. Sang Patih sigra gelar bareng nyawiji kumolong dambyak kumuro lambae umrapya ing watang yang gade ku merlapnya bagi sorake gumuro. Putar! Ayo, putar!
sumangga hempur. Langun kalang juang akar randemut sar Diolir kekoneng surem sorot tanpa deng Matur kuning panuwun Raden menawi Padowo sampun wilujengaken gesah kula. Ora dadi kaya ngopo. Utune aku ngaturake panuwun marang sliramu. Awit pengorbananmu kang tulus tumrap bumi Pringgondani iki. Nuwun inggih Raden. Lan aku nyuwun keterangan. Sing dadi mungsuhmu mau sapa? Nuwun inggih. Mengsahipun prajurit tutusan saking negari Trajotresna ingkang dipun pandhegani dening Prabu Stija Sinu. Wah, Kakang Stija. Loh. Paduka menika kok nyebat Prabu Stija menika Kakang. Paduka menika sinten? Ya aku Gatotkaca. Paduka Trahwikuraja Wijiling Dewa Utama
lan teguh ing driya. Aduh, nyuwun pangapunten sinuwun. Wawanggen kula nyebat paduka kanthi sebatan Raden. Ora dadi mung opo. Wis jamak lumrahe tetulung marang suma samane gesang. Lan ora watak bedak-bedake derajat lan pangkat. Nuwun inggih kula rumaja ngalih atur paduka. Aku durung mitambo sapa dadaranmu. Nuwun inggih kula menika Surendra wingking saking Tunggarana. Ingkang nderekake Kakang Adipati Kahana. Kene yo yen mengkono tumuli tak kanthi munggah ana Stinggil. Oh rasa sing rasanan nengkung das kang kapadam ningsih kaya reca nenggih sang Gatut Kaca. Mangu-mangu temah ngunjal huswa. Pasuryane peteng mulat ruwara ingkang dumadi kang gigih Tunggarana. Wong cilik kang ora dosa ora luput kepara kesempyok ing ngaradan. Pramila kepara ngupadi pengayoman nenggih Adipati Kahana ugi para kawula saking Tunggarana. Jebek bebek tiasira Sang Purbaya kaya ning tengah-tengahing dedalan denya ngupadi dalane pepadang wauta sakala kedadak ana kang munggah wonten Stinggil dadi mecah sepining swasana. Nuwun sewu Sang Prabu Anom Gatut Kaca. Kuwi sapa? Nuwun inggih, kula menika Dedya Kalabawa Yaksa. Utusan saking negari Trajatresna nuwun. Murugake matura. Bilih layang saking pringgondane kepengker sampun dipun tampik dening Sinuwun Setija. Nanging boten kersa saresehan mriki. Bakenipun purun boten purun Tunggarana Saadipati Kahana. Uga sak kaula-kaulane kudu bisa bali meneh marang Trajatresna. Yaksa Gorore sedeng nalendra. Yaksa lelaku kang mawawe ingkang menawi mboten purun tanwurung Adipati Kahana bakal nemahi tiwas. Kepareng nuwun pamit Sang Prabu.
anggadhahi sedya bilih Tunggarana kedah dipun cepeng panguwasanipun dening tiyang kados jengandika sinuwun. Mila saking menika kula pitados paduka saged budidaya amrih Tunggarana wangsul dhateng wingi uni. Kula nyuwun pangayoman jengandika sinuwun. Sliramu aja sumelang. Mula kake sliramu lawan kawulamu mundur luwih dhisik. Nuwun inggih. Bisa. Paman Batik Prabawisa mula gages yagakna para wadyabala pringgondani genen ngrapetake barisan karna wadyabala Traju Trisna Waswani nglipur mrawasa kawula Tunggarana. Mula saka wing kawula Tunggarana kudu diayomi. Nuwun inggih. Menawi makaten metal masilan sinuwun. Ora pangling Batik Pringgondani Ora iso ora pangling Patih Traju Trisna Pancatnyara aja dadi pepalang. Hei
Oh. Oi. Oh. Oh. Mati kowe. Tinon mapak karo Kasuta Takabira Krasna Parta manahar memuji mring saktene maju arep boleh bali apa mati wateking prajurit tinimbang bali wirang luwung bali dadi batang piye mati woi ayo aduh ayo Tutu karepe dhewe wong pringkotane. Menten wae Kakang. Kawula Tunggurana aja disia-sia kaya dene reget kang nyepet mripat. Mbok ayo dirembuk kanthi saresian sing reget mripati wong pringgotane klebu kowe Katut Kaca Parat. Lan aku ora butuh saresian. Yen to perkara iki ora dirembuk ora ana krampungane Kakang. Mbok ra idep. Bakune Setija ora kendhungu kowe Bumi Tunggurana. Nyata diapurmu dadi pepalang. Hei. Wingi sore wangi wong Gerang Parat
Wait. Woi. Panutaning kawula yen to ratune do congkrah dradah aja takon dosa yen to kawulamu ra miturut mituhu marang ratune lho Kanjeng Rama Tunggara badhe dipun rebat kalian Gatotkaca apa ya bener kaya mengkono Gatotkaca mboten wa Prabu nyuwun kawigatosan paduka bilih kawula Tunggara menika ane pringgondani namung derek ngayom lan ning dodongengane rumiyin Tunggara menika jatosipun ke bawah bumi pringgondani lho sing kandha sapa Adipati Kahana wa Prabu Adipati Kahana tak suwun kepalana papan kene saiki aku tak takon sulih saka Traju Trisna. Setija wonten dawuh. Menawa Tunggara kuwi ke bawah Traju Trisna apa sliramu duwe tandha yekti layang kekancingan minangka pikukuh yen to bumi Tunggara wewengkon Traju Trisna, Ger. Duh Kanjeng Rama. Bakonipun Tunggara rumiyin jajahan kula. Tiang jajah menika lak boten gagas perkawis layang kekancingan. Adatipun lak sampun kejajal nggih darbe ingkang jajah. Oh kaya mengkono ya. Saiki aku tak takon sulih saka Tunggarana. Adipati Kahana nuning nggih kula wonten maring adhawuh sinuwun. Apa sliramu duwe tandha yekti layang kekancingan kang mratelake menawa Tunggarana ke bawah Traju Trisna utawa pringgondani? Menawa ana ingsun nyuwun pirsa wonten Sang Prabu. Napa Kresna tantul sanyakra Serat pustaka raja
Rajapurwa jeneng Sun Nalendra Wirata Prabu Basukesti minangka sesepuhing para ratu ing saindenging bawana sineksen dening para ratu yaiku Prabu Arimbasara Ratu Pringgandani Prabu Pratipa Ratu Ngastina sarta Begawan Kamunayasa ing Saptawarga wiwit dina iki Prabu Kalamustaka minangka adipati kang nglungguhi Kadipaten Tunggarana nedya mratelakake Kadipaten Tunggarana ke bawah negara Pringgandani. Sok sapa wae kang singlar saka kacancingan iki dianggep ora sah lan uga bakal diloke sak dosane. Waduh.